Iki Begawan liceng suwi. Wani medhoke karo aku diamu dadi kandha parat. Sapa iki? Takon karo aku pujangga negara Bathasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, Bapakmu tak bondo. iso mbondo bapane iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani kan aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Maratuamu atuh. Udu. Sapa iki? Iki ki mungsuhe awake dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu lah. Sapa itu? Begawan liceng suwi. Weh, lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, wah antil mutar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Ya mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lah Truk ketoke wong iki gembol kasekten kuwi. Ora wedi aku. Urung apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Loh, kulit kok nggawa bel? Ting glindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu leganing ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungsa apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagah adimu sing gagah ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? What? What? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Ndulwati mau. Ayo, Petruk aja tak sepelekke. Gareng kalah oke ning Bagong ora jare Ndulwati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe anda ngapake? Ada idoni. Wis ngantem kok didoni kene. Mangsa kaya ngewak-ngewake tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan Suntri.
ora menang karo aku ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Iki malah keri cengele. Rumangsane. Palundasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. nah iya. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu tatiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Wah! Bang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, Tata Bangunan. Gong. Kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kenane kaya sampe iki jane Mbak Manik Semarang Sondol Wetan sampe turute jenenge ngambar apa? Gong. Matamu kok malik, matamu kowe. Lho. Durmeke matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo? Penditane rusuh. Kaya ning Minang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba nang rai alah. Ya ampun, Truk. Kaya ilang ingatanku. Ya ampun, tenan arep jajal-jajal lho. Tak jajale kaya ngopo? Kagemporo sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video nggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun. Lestari TV Kabudayan, uri-uri kabudayan daerah.